Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Ananda Solih-Solihah. Alhamdulillah Allah masih mengizinkan kita bangun pagi, mensyukuri nikmat sehat untuk menyongsong hari. Mari kita kumpulkan semangat belajar untuk membangun mimpi. Bersama saya, Ustadzah Yaumi Rahmawati dari SD Islam Tompo Kersan, Lumajang. Kita belajar bahasa Jawa, pembelajaran jarak jauh dalam jaringan. Belajar bahasa Jawa menjadi lebih mudah dan menyenangkan. Anak-anakku yang Ustadzah banggakan, hari ini kita akan belajar ulangan kali kedadean sakjroning urip babagan teks pawarto ono ing kelas 5. Sebelum kita mulai pembelajaran daring ini, mari kita berdoa sebelum belajar bersama-sama. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas solihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Semoga Allah meridhoi kita untuk mendapat ilmu yang bermanfaat di dunia dan di akhirat. Amin. Pada kesempatan kali ini, Ustadzah akan menjelaskan ono ing ulangan kali kedadean sakjroning. Namun, sebelum kita lanjutkan pembelajaran daring hari ini, jangan lupa Ananda siapkan buku dan alat tulis untuk mencatat informasi yang penting supaya tidak terlewatkan. Anak-anakku yang Ustadzah banggakan, saiki coba katekno gambar-gambar ing ngisor iki. Gambar sing pertama, iki nuduhake ono penyiar sing lagi maca warta utawa berita ing TV. Saklajenge, gambar sing nomor kali iki nuduhake ono penyiar lagi maca warta utawa berita ing radio. Saklajenge, gambar sing nomor 3 yaiku gambar wong lagi maca kalawarti utawa majalah. Lajeng gambar sing nomor sekawan yaiku ana wong lagi maca ariwarti utawa koran. Nah, warta utawa berita iki kalebu konsumsi padinane pamirsa lan pamaos. Jadi, berita ini merupakan konsumsi harian bagi para pemirsa ataupun para pembaca. Nah, pamirsa lan pamaos ora bakal bisa didoake marang pawarta. Awit pawarta wis dadi kebutuhan utamane manungsa ing alam dunya. Jadi para pemirsa dan para pembaca tidak bisa dijauhkan dari berita. Sebab berita sudah menjadi kebutuhan utama bagi manusia. Nah, sakniki Ustadzah tanglet. Apa sih sing diarani teks pawarta utawa teks berita? Teks pawarta yaiku informasi ngenani sawijine babagan kang lagi dumadi. Jadi, teks berita adalah informasi mengenai sesuatu hal yang sedang terjadi. Nah, pawarta kuwi mau iso lumantar saka media cetak, elektronik, internet, lan sak piturute. Jadi berita tadi bisa melalui media cetak, elektronik, internet, dan lain-lain. Saklajenge perangane pawarta. Nah, perangane pawarta iki ana 4 wonten sekawan. Sing pertama diarani headline. Apa iku headline? Headline yaiku sesirah utawa irah-irahan atau judul. Jadi headline ini merupakan judul dari sebuah berita. Biasanya ada di bagian paling atas.
Sing nomor kalih diarani deadline. Deadline biasae nuduhake papan panggonan lan wektu nalika pawarta kawedhar. Jadi deadline ini menunjukkan tempat dan waktu ketika berita tersebut menyebar. Lajeng sing nomor 3 yaiku lead. Lead biasane nggambarake inti pawarta kanthi cekak utawa singkat. Jadi lead ini menggambarkan isi atau inti dari sebuah berita dengan cara singkat. Sing terakhir yaiku body. Body iku tubuh berita. Nggih. Nah, tubuh berita atau body iki biasae nyeritakake kedadean kang dilaporake kanthi basa kang cekak, padet, lan cetha. Jadi pada bagian tubuh berita biasanya menceritakan kejadian atau peristiwa yang dilaporkan dengan cara singkat, padat, dan jelas. Teks pawarta. Nah, kanggo contone teks pawarta bisa diwaos piyambak wonten ing buku wasis basa kanggo kelas 5 ana ing buku paket halaman 23. Diwaos piyambak nggih. Monggo. Lajeng titikan utawa ciri-ciri lan jenis-jenise teks pawarta. Nah, titikane teks pawarta sing pertama, isi pawarta bener-bener dumadi utawa nyata. Jadi isi sebuah berita itu harus sesuatu atau peristiwa yang nyata, benar-benar terjadi. Sing nomor kali, prastawa utawa peristiwa arang dumadi atau unik. Jadi kejadian yang diberitakan merupakan kejadian yang jarang terjadi, bisa dikatakan unik. Sing nomor 3, warta paling anyar utawa aktual. Jadi, sebuah peristiwa bisa dijadikan berita kalau peristiwa itu merupakan hal yang baru saja terjadi atau aktual, hangat lagi dibicarakan di kalangan masyarakat. Bahasa kerennya yaitu viral. Jadi berita yang viral itu baru bisa dinamakan pawarta utawa teks berita. Salajenge sing nomor sekawan, katerangan utawa data jangkep atau lengkap. Jadi, teks berita itu harus memiliki data yang lengkap supaya tidak menimbulkan salah paham. Sing nomor gangsal, seimbang, ora abot sisih utawa objektif. Jadi, datanya atau beritanya harus benar-benar objektif, benar adanya, tidak ada kekeliruan, nggih, seimbang. Lajeng sing nomor 6, runtut utawa kronologis. Jadi beritanya itu harus urut dari awal sampai akhir, runtut, ndak oleh diblinjat-blinjat, engko nggarai salah paham. Lajeng sing nomor 7, sumber warta bisa dipertanggungjawabake utawa valid. Jadi sumber beritanya dari mana berita tersebut berasal itu harus jelas, valid, harus bisa dipertanggungjawabkan. Jadi ndak moro-moro aku ngerti soko iko mau jarene. Nah, itu namanya berita yang tidak valid. Jadi ndak oleh tembung jarene, harus sesuai sumbernya. Lajeng sing nomor 8, ukarane cekak lan cetha. Jadi kalimat berita itu singkat dan jelas. Sing nomor 9, isine ringkes, padet, lan mentes. Jadi isi berita itu bermanfaat, betul-betul bermanfaat, singkat, padat, dan berisi. Tidak asal-asalan. Sing terakhir yaiku bahasane gampang dingerteni. Jadi wajib untuk bahasa berita harus menggunakan bahasa yang mudah difahami karena yang membaca semua orang atau semua kalangan. Salajenge jenis-jenise pawarta ana 5. Sing pertama yaiku straight news. Straight iku artine langsung, news artine berita. Dadi straight news yaiku pawarta utawa berita langsung. Apa anane ditulis kanthi cekak lan lugas utawa singkat dan jelas. Jadi straight news itu berita langsung. Sing nomor kali, deep news.
Depth artine mendalam, news artine berita. Jadi depth news yaiku pawarta kang jero banget, berita yang mendalam, dirembakake kelawan neliti bab-bab kanthi detail. Sing nomor 3, investigation news. Nah, investigasi iku biasanya menggunakan penelitian, news iku berita. Berarti investigation news iku berita kang ade dasar panaliten saka maneka sumber. Jadi berdasarkan penelitian dari berbagai sumber, tidak hanya satu sumber. Sing nomor sekawan, interpretatif news. Interpretatif itu pandangan atau pendapat. Nah, news iku berita. Interpretatif news berarti pawarta kang dirembakake saka panulise atau reporter. Jadi berita yang berasal dari pandangan atau pendapat reporter. Reporter niku napa? Orang yang mencari berita. Lajeng sing terakhir yaiku opinion news. Nah, opinion iku pendapat, news iku berita. Kok me podo karo sing nomor sekawan? Bedanya apa? Nah, bedanya kalau opinion news iku panemune sawijine wong, ahli, orang yang betul-betul paham tentang berita tersebut. Bisa jadi cendekiawan, sarjana, ahli, lan sak piturute. Iku jenenge opinion news. Nek interpretatif news mau pendapate reporter, nek opinion news pendapate wong sing ahli dalam berita tersebut. Salajenge unsur-unsur pambangun pawarta. Ing basa Indonesia biasanya disingkat kelawan singkatan adik simba. Napa mawon niku? A. Apa basa Jawane apa? Apa nuduhake arane prastawa atau peristiwa kang dumadi. Lajeng salajenge di mana basa Jawane ing ngendi nuduhake panggonan dumadine prastawa utawa peristiwa, menunjukkan tempat terjadinya sebuah kejadian atau peristiwa. Salajenge kapan basa Jawane tetep kapan nuduhake wektu dumadine prastawa utawa peristiwa. Jadi menunjukkan waktu terjadinya sebuah peristiwa. Salajenge siapa basa Jawane sapa. Sapa iki nuduhake sekabehe paraga kang ana ing prastawa utawa peristiwa. Jadi semua orang, semua tokoh yang terlibat dalam sebuah kejadian. Salajenge mengapa basa Jawane geneo utawa apa nuduhake alasan dumadine prastawa. Dadi geneo prastawa kuwi mau iso dumadi. Kenapa peristiwa tadi bisa terjadi? Alasannya apa? Iku geneo. Lajeng sing terakhir bagaimana basa Jawane kepriye? Kepriye nuduhake kepriye dumadine prastawa. Jadi menunjukkan bagaimana peristiwa tersebut bisa. Nah, bagaimana Ananda Solih-Solihah penjelasan Ustazah tadi? Mudah dipahami bukan? Belajar bahasa Jawa menjadi lebih mudah dan menyenangkan. Belajar bahasa Jawa pembelajaran jarak jauh dalam jaringan dengan semangat, syukur, dan tanggung jawab. Ingat selalu pesan Ustazah, manjada wajada. Barang siapa yang ingin sukses, dia harus bersungguh-sungguh. Saya Ustazah Yaumi Rahmawati dari SD Islam Tompo Kersan Lumajang mengucapkan selamat belajar di rumah, belajar bersama keluarga. Mekpesen ketiban klopo cekap semanten atur kula. Kirang lebih kula nyuwun agungi pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.